وعملا وهم يسمون مجاهد أمر الله تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وهذا المؤتمر الذي هو المسمى بالسلوك إلى ملك الملوك. وقال الشيخ أبو يزيد رضي الله عنه: الشجرة إذا نبتت بنفسها من خير خالص فإنها تورق ولا تثمر، وإذا أثمر لا يكون كثمار الفساد المخروزة. ولذلك قال صاحب الأنوار رضي الله عنه: من جلس المشيخة بخير إذن من شيخه ضل وأضل. وقال سهروردي رضي الله عنه: المقصد الكلي هو الصحبة، وبالصحبة يرجى للمريد الخير. وحكي أن صفي الدين كان رجلا صالحا دائما في ذكر الله تعالى، فراء ذكره في الواقعة كأنه نور خرج من الفم ودخل في الأرض، وخر مخشيا عليه بتلك الرؤيا. وبعد الإفاضة تأمل فقال لا خير فيه، لأنه تعالى قال: إليه يسعد الكلم الطيب. ثم أخذ الذكر من تلقين شيخ كامل، فرأى تلك الواقعة أن ذلك النور صعد إلى السماء وخرقها. اللهم أدم رحمة ورضوان عليه، وامد علينا بالمعرفة التي أفديتها لديه. وكان رضي الله عنه شيخا جليلا كبيرا منزلة، عارفا بالله عابدا بالعبودية، ساهدا بالدنيا عالما بالشرائع، سالكا بالطرائق محققا بالحقائق، قادما هند أوامر القرن التاسع بالتقريب. ثم دخل وسطنا في قرية مندو وهي عاصمة الولاية الخارجية. كلما يدخل في بلدة أو قرية يؤمر بضرب الطبل الكامل. كانت حياته وحياة الأمراء يمتاز بالتدبير والتأثير. كلما يذهب إلى بلدة فيها شيخ من الكبار زاره ويلقيه ويستدعيه أن يبذل له الأنوار القدسية، فإن لم يستطع أن يعطيه شيئا من معارفه يأخذ ذلك الشيخ عنه رضي الله عنه. وكانت طريقته مقبولة حتى إن انتفع به رضي الله عنه خلق كثيرا من العوام والخواص، فانتشرت بسرعة فائقة بتعالى دين سفيان من الرياضات والأوراد. توفي رضي الله عنه في سنة 32 من الهجرة، ودفن داخل العلقة في قرية مندو وقبر يزر. نفع الله به وبعلمه ومدن بأسراره في الدنيا والآخرة، آمين. اللهم أدم رحمة ورضوان عليه، وأفد علينا بالمعرفة التي أفديتها لديه، ويسندها ما أردناه من ذكر نبذة من أمر الشيخ الإمام عارف عبد الله الشطري، وتمم من قرأناه فلنرفع إلى الله تعالى ونتوسل به ومشيخه ومن انتسب إليه من أهل السلسلة والإجازة أصحاب أحوال المنيفة، فنقول الحمد لله رب العالمين. الحمد يا في نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشيخنا ولإخواننا ومن له حق علينا من الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا خلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما. اللهم ارحم عن الشيخ عبد الله الشاطري وأصوله وفرعه ومشيخه وتلامذته وأهل سلسلته وإخوانه من الأولياء والعلماء العاملين وجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارفع درجاتهم وعلي مقامهم واحشرنا في زمرتهم وأمدنا على طريقتهم طريقة أهل السنة والجماعة. اللهم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه شيخ عبد الله الشاطري عندك نسألك الخير كله ونعوذك من شر كل ذي شر. نسألك يا الله يا الله يا الله يا ربنا يا ربنا يا ربنا أن تقضي حوائجنا من حوائج الدين والدنيا والآخرة، وترفع به درجاتنا وتعفي به شمرضنا وتعمر به بلادنا بالإيمان والإسلام على طريقة أهل السنة والجماعة مع الدوام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله، وتوفنا من المسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ف...
Barik lana Allahumma fi hayatina, barik lana Allahumma fi hayatina, bi barakatil imam ahyin qulubana, bi barakatil imam ahyin qulubana, salli wa sallim daiman ala mada, salli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad ahada, wal ali wal ashabi man qad ahada, yasir umurana dunyan wa ukhrana, yasir umurana dunyan wa ukhrana, bi barakatil imam sallim qulubana, bi barakatil imam sallim qulubana, salli wa sallim daiman ala mada, salli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada, salama fi dunya sirran wa i'lana, salama fi dunya sirran wa i'lana, bi barakatil imam sahih qulubana, barakatil imam sahih qulubana, salli wa sallim daiman ala mada, salli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad ahada, wal ali wal ashabi man qad ahada, wa khatim lana al-hiq bihi ikhwanana, wa khatim lana al-hiq bihi ikhwanana, bi kalimati tauhid akhir kalamana, bi kalimati tauhid akhir kalamana, ashabi man qad wahada, wal-ali wal-ashabi man qad wahada. Al-Fatiha. Al-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi ta'ala walisyafa'ati rasulillah ila hadratin nabil mustafa sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahli baytihi wa ahli silsilatihi wa dhurriyatihi radiyallahu anhum ajma'in syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirati ikhwani minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin washabati wa tabi'in wal awliya wa syuhada wa salihin wal ulama il amirin wa jami'il musunifin wal alifin wa sadadi sufiyatil muhaqqiqin muqarrabin ila hadirati masyayikhina wa masyayikhina wa sanatina wa sasin wa syaitin muntaha khususun jami'ah rahim masyayikhi daripati syaduri asyadiliyah Muluyah min jahajilan mutaha radiyallahu anhu majma'in wa nakhusu khususun ila hadrati syaikhina amir rabbi rukhina al-bali simbagi Abu Sufyan Mustafa hadrati simbah Hasan Mustafa hadrati simbah Abdullah Albi hadrati simbah kiai Muhammad Imam Buru ala hadrati simbah kiai Syekh Ahmad Zaini Dahlan ala hadrati Syekh Abdul Rahman hadrati Ali wa hadrati Syekh Umar wa hadrati Syekh Hasan wa ila hadrati Syekh Abdullah bin al-Hajjad نفعنا الله بهما بعلومهما أفادوا علينا من بركاتهما أجمعين شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Tuma ila hadrati ya Syekh Umar al-Hadis Syekh Husain al-Hadis Syekh Bakar al-Hadis Syekh Umar al-Hadis Syekh Abdul Rahman al-Hadis Syekh Ali al-Shakran ila hadrati Syekh Abi Bakar al-Hadis Syekh Abdul Rahman Syekh Muhammad Maulid Dawil al-Hadis Syekh Ali wa Syekh Alawi ila hadrati Ustaz al-Azam al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali al-Alawi ila hadrati Syekh Ali ila hadrati Syekh Muhammad Sahib Mirbad ila hadrati Syekh Ali Khalil Qasim ila hadrati Syekh Alawi ila hadrati Syekh Muhammad Sahib Said ila hadrati Syekh Alawi ila hadrati Syekh Ubaidillah ila Syekh Hajir ila hadrati Syekh Isar ila Syekh Muhammad An-Naqi ila hadrati Syekh Ali Al-Muridi ila hadrati Syekh Sayyid Ja'far As-Sadiq ila hadrati Syekh Muhammad Baqir Sayyid Ali Zain Abidin ila hadrati Sayyidina Husain ila hadrati Sayyidina Hasan ila hadrati سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه لحضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم لحضرة سيدنا جبريل عليه السلام نفعنا الله بهما بعلومهم وأفاضوا علينا من بركاتهم أجمعين لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جميع إخواننا وأخواتنا المرحومين من إخوان طريقة الشاطر الشاذ العلوية من جاجل المنتهى وجميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأماتنا من الذين سبقونا بالإيمان خصوصا جميع أرواح من حضر عند نبي سبيح الجزاء
أن الله يغفر ذنوبهم وخطاياهم ورحمهم الله شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إذن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sholatan takunu lana ridha'a wa lihaqqihi ada'a. Pangarsanipun para ikhwan kagum saha putri ingkang minulya rahimakumullah. Lahiraken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah, kita ikraraken kanthi syukur bilisan mashamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Sonten menika kita waget pinanggihan malih kanthi sehat walafiat. Mugi-mugi kembal kula lan panjenengan sedaya awal akhir estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Gusti Allah. Semoga waget nambahi keberkahan, kemanfaatan, maslahah fiddin wa dunya wal akhirah. Allahumma sholawat wa salamipun Gusti Allah mugi tansah kanjeng katur wuwuh wonten ngajunan dalem Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atu ingkang kita sedaya dherekaken syariatipun sunnah-sunnahipun anuti
Mugi-mugi wasilah diri akan kita sedaya dipun akan nih tetes umatipun lan waget nambi syafaatipun Allahumma para ikhwan kakung putri ingkang minulya nyawasi tambah pilih sekedap malih kita badhe manggi insyaallah manggi dinten Rebo pungkasan wonten ing bulan Safar ngibadah tahunan mbok menawi kesupe kula nyawasi tambah utawi pepeling pilih ingkang sampun dados ngadah utawi kebiasaan ingkang dipun wucalaken dening para guru kula lan panjenengan sedaya menawi dinten Rebo Wekasan utawa Rebo terakhir bulan Safar kita sedaya nderekaken ngibadah salat sunat hajat utawi salat sunat mutlak ingkang hajatipun kangge nolak bilai ingkang dipunturunaken wonten ing dinten Rebo Wekasan. Sepindah dipun lampahi sekawan rokangat. Setiap rokangat badane surat Fatihah maos inna a'tainakal kautsar ping 17. Lajeng surat Ikhlas utawi kulhu ping gangsal. Dipun lajengaken surat Falak binas pisan-pisan. Niku setiap rokangat badane cekap anggenipun sholat lajeng ndonga sing dadi imam sing dadi makmum ya cukup amin amin yes. Kepenak dadi imam apa dadi makmum oh yes ora kesel jalukane padak. Intine pun donga nolak bilai. Lajeng enjangipun ugi wonten dawuh supados sampai adus litafnil bala. Niku hubunganipun kalian bulan Safar. Badane bulan Safar cekap, kulon jenengan mlebet wonten ing bulan Mulud utawi Rabiul Awal. Kula manggi salah setunggalipun keterangan. Mugi-mugi niki kula njenengan saged manggi lan saged ngamalaken wonten rajul nggadahi bojo. Lah wong lanang niki mboten pati anggel maring syafangat boten pati yang ngandel maring Kanjeng Nabi. Ananging garwanipun niki semangat nek kon ngibadah. Dadi kawit mbiyen nek wong lanang pada bebas sing sregep wong wadon. Kawit mbiyen pun nonton ini. Setiap bulan masuk bulan Rabiul Awal piyambakipun namung resik-resik pekarangan griya. Namung resik-resik pekarangan griya. Setiap tanggal siji mulut resik-resik. Nah, sasampunipun seda niki tiang estri menika langsung dipabak dening Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh kebo wong ora usah ditakoni. Niki wong ora usah ditakoni. Ora usah ditakoni man robuka wama Nabi yuka lan sapi nunggalane. Niki wis wajabat laha syafaati. Ke wong berhak oleh syafaatku. Sebabe setiap tanggal siji mulut oleh resik-resik diniati ngegungaken lahir Kanjeng Nabi. Jadi oleh mulutan itu resik-resik tok.
kaya dene jenengan wingi bulan Agustus niku resik-resik dalam rangka memperingati nggih kemerdekaan ngoten niku. Niki sami niku. Wonten riwayat setunggal. Tiap dinten selama satu tahun wong lanang niki ukur mabok mawon. Setunggal sing riwayat setunggal. Enten tiang jaler penggawane ukur mabok terus ora wan ora wengi. Tapi aneh nalika piyambake pecah niku langsung diparingi nikmat. Kudune secara akal niku wong nang dunya ahli maksiat nang jero kubur ya boleh ngazab, boleh siksa. Nanging piyambake ditelusuri terus kenging nopo kok wong lanang niki mlebung kuburan bacane pecah niku malah oleh kenikmatan. Para waline Gusti Allah diimpeni wong lanang niku jan dipanggonaken teng raudhatan min riyadil jannah. Kuburane didadekna raudhah jannah. Kiambake diparingi ageman sing sae. Lajeng waline Gusti Allah sami takon, sebabe sampan bisa oleh derajat sing mulya kaya niki anu kepriye? Jawabe wong lanang niki, kula selama urip ingjene kur maksiat. Ning kula nek bulan mulut kabeh klambi kula tek cuci kabeh, omah kula tek cet, resiki kabeh, karangane kula resiki kabeh, selama satu bulan kula mboten mabok. Ngormati bulan lahire Kanjeng niki resik-resik karangan wis dadi murudan. Niki ora modal niku pun. Ning niku niate mulyaaken bulan lahire Kanjeng Nabi. Mugi-mugi saged ngenjang tanggal 1 mulud Allahumma. Nek kurang akeh ya sawah terus ya anak. Para rawuh sedaya ingkang minulya. Niki ra urutane sami niku. Ada urutane salat terbo wekasan lajeng mlebet bulan mulud niku. Jadi rampung rebo wekasan terus kari persiapan kira-kira ngesok karangane si Sindi sing garep di diresik-resiki boten namung diniati bulan napa mulyaaken bulan mulut ananging ugi kangge kesehatan kula njenengan. Para rawuh sedaya ingkang minulya. Alhamdulillah kula panjenengan dinakdir dening Gusti Allah saged kempal kados mekaten tiap dinten Ahad Kliwon minangka kangge subah utawi ngraketaken hubungan antawisipun muridin kalian masyayikh saestu. Mugi-mugi anggenipun kita nglampahaken nderekaken sunnah para aulia illah para sholihin ingkang menika nderekaken thariqah saged istiqomah lan pikantuk barokahipun Allahumma amin. Thariqah menika salah setunggalipun kaifiyah utawi carane tiyang ibadah dhateng Gusti Allah. Menawi tiyang namung lampahi syariat kemawon nglakoni fikih kemawon nanging atine mboten diresiki niku nggih mboten dadi. Tiyang ahli ibadah mempeng banget nganti tasbih be pada kroak upamane
maos Al-Qur'an. Niku Qur'ane penganti lesek. Ahli sujud sajadahe penganti suwek. Upamane sing nemen maning bathuke dadi ireng. Nek siang puasa, nek dalu ahli sholat, ahli sodakoh, ahli maca Al-Quran, ahli ngaji, ahli mulang, wis pokoknya ahli-ahli. Niku ing dalem syaringat sae, termasuk ahli ngibadah. Nanging menawi atine kropos, atine kok kathah penyakite, niki ingkang dipun ngendikaken dening Imam Ghazali, tas taujibu bihanar. Tiang kalau wau nek mboten dibarengi karo ngresiki atine, tetep wajib mlebu neraka. Ah niki pentinge ngopeni ati ngoten niki. Dados syaringate mlampah torekohipun ingkang ngopeni ati niku ugi mlampah sesarengan. Dados kula ambali malih tiyang ahli ibadah awan nggo puasa wengi nggo qiyamul lail ahli sedekah napa mawon. Tapi nek atine mboten diresiki tetep tesih wajib mlebu neraka. Onten dawuh ngaten iki. Launul wi'a. Launul mai launu inaihi. Nggih saged. Launul ma'i utawi wernane banyu iku launu inaihi. Dadi wernane wadahe banyu. Tegesipun menawi banyune bersih, jernih, kok wadahe niku resik sak mangke wadah sing digambaraken anggota badan jawareh anggota badan kula jenengan niki warnane banyu sing jernih bisa keton teng penggawean kula jenengan, bisa keton teng ucapane kula jenengan, bisa keton teng haliyah afngaliyah kula jenengan. Niki maham saking dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasad mudghah idza saluhat salahal jasad kullu wa idza fasadat fasadal jasad kullu. Teng jero jasad awak niki wonten mudghah, darah sing kempel. Nek ing sine darah niku mangke sae, pramila kelakuan zahir ya melu sae. Wa idza fasadat fasadal jasad kullu, nek ing sine ati niku rusak ya penggaweane melu rusak. Mulane ulama wonten ingkang dawuhaken khususipun Imam Junaid al-Baghdadi, launul mai launu inaihi. Jadi sing jadi PR kula jenengan ben supayane banyu sing bersih sing jernih niki tetep keton jernih, niki wadahe kudu diresiki. Wadahe kudu diresiki. Kosok wangsulipun nek wadahe resik kok gari singgo ingsen-ingsene ora resik, niki nggih sami mawon.
niku sing diaturaken nembe ahli ibadah ning ing sine kotor. Ya nek kotore bangsane kopi utawa teh lah. Lah niki kotor sing nang jero gelas niki nun sewu banyu peceren utawa paceran. Lah niki sapa sing garap? Ngalap niki. Sing diemane man dudu ing sine, tapi sing emane man wadahe. Ala melase kae wong. Ngoten niku dadine. Emane-mane wadahe kae jan anu anyar malah nggo wadah banyu paceran. Emane-man banyune napa emane-man wadahe niki, Bu? Wadahe. Wadahe sae ayu-ayu bagus-bagus ning ing sine pecah. Masya Allah. Kadang niku nampilaken zahire wadahe ning ing sine mboten diperhatikan. Lah ilmu tasawuf utawi ilmu toreko niku ngopeni ati lan ngopeni jasad. Ngopeni ati mene bersih, jasad dibarengi kalian ngelampahaken. Mulane wonten tembung taholi, bersih badan saking dosa, bersih ati saking dosa kanthi taubat. Tahalli dienggoni perkara sing bagus dipais-paisi kanthi sifat ingkang mahmudah sehingga sak mangke saged tajali. Nek tiyang ingkang saged tajali pun napa-napane niku oleh ngadepi kanthi sae adem ayem tentrem. Bahasane Al-Qur'an la khaufun 'alaihim walahum yahzanun. Bahasa sing mandan alus ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Anteng atine sebab sedaya perkawis kita wangsulaken dateng Gusti Allah. Jadi sing maune ahli ngrasani ya di maneman gue gelasnya anyar gue. Ojo di gelas apik, ojo di ingseni banyu kotor. Eman eman. Wis bagus-bagus, wis ngalim-ngalim, ya jadi ingseni karo penyakit ati utawi perkara najis sing rupane takabur, hasad, ujub, riya lan sanes-sanesipun. Niki eling kinelingan. Nah, terus tiyang kok bahas masalah penyakit ati biasane nek sabek ngobrol ngaten iki bahas penyakit ati niku sing kula pahami wonge niku padha meneng kabeh niku biasane. Nggih. Mbuh anu nang apa niku le meneng niku. Apa gething karo sing ngomong apa kepriye? Ngaos niku mboten badhe nggih maca wong liya. Tapi ngaji niku garep ndandani awake dhewe ngoten niku. Pramila salah setunggalipun riwayat wonten ulama namine teng sanadin jenengan wonten As-Sayyid Al-Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu anhu. Niku salah swijining wekdal dipun jajal
dening Gusti Allah ing dalem bab keilmuane dipun paringi cobaan. Piyambake niku ditutuk kang buri. Ditutuk saking wingking sabet kang buri jebret niku kok piyambake mboten nesu niku mboten. Males niku nggih mboten. Tapi piyambake takon namine jenengan sinten? Kula si fulan. Piyambake lajeng mundut wadah utawi kantong terus ditiliki jero ana duit direokna weh na duite tengaring tiang sing mentrung. Ning jenengan aja njajal kula engko lah. Tak jajale penrunge jal diwe duit apa ora mbot aja dijajal niku niki salah setunggalipun piantun ingkang mlebet wonten ing sedaya sanad thariqah dados menawi dipun tingali sing namine Sayyid Ja'far Shadiq niki pusate ilmu thariqah teng mriki Pak sing kula ngertos baik niku saking Qadiriyah saking Naqsabandi Khalidiyah saking Syadziliyah saking Syatoriyah saking Uluwiyah teng pundi mawon niki pusate teng Imam Ja'far Shadiq lah niki duweni kelakuan duweni adab duweni haliyah ingkang luar biasa sing mboten namung sekedar kangge cerita kemawon tapi kula njenengan berusaha menawi wonten tiyang ingkang mboten sae dhateng kula njenengan minimal yo meneng ngoten niku aja malah mencak-mencak terus gari males wayah kapan ya padha bae niku mungkin ditutuk malah ngupai niku. Minimal kula jenengan ndongaaken muga-muga sing nutuk diwehi hidayah. Mbok menawane sikan urung ngerti, urung paham, siji wektu diparingi hidayah dening Gusti Allah. Kliwon wingi sampun kula aturaken. Nisbat ahli toriko niku dipun suwun supados anggenipun ngadepi perkawis kaya dene jenengan ngadepi kelakuan nakale putu utawa putu putra menika dereng nggadahi akal sing sempurna mulane ujug-ujug icir-icir kang mburi gewel ngoten niku wong niku putune dhewek ya jadi omong anake sapa ki ya ampun putune sapa ki rewel teman ampun tapi kula jenengan sebagai tiang sepuh mendel mawon jenengane anglai bocah nak kaya kuwe nini agi genen putune kang areng mburi menjulat. Kinten-kinten nesu mboten niku, Bu? Pertama kali nggih nesu barbare nggih lah, bocah ya bocah. Mawi niki bocah iki semawang. Kira-kira duh pintere apa ih kurang ajar iki. Masyaallah. Niki biasane ulimune masyaallah pintere putuku. Niku ulih ngalem ngoten niku. Anggep tiyang ingkang kados niku kaya bocah ngoten niku. Dadi kula jenengan momong, dudu momong menungsane tapi sing dimong nepsune dhewek. Ngoten niku. Saged dipahami mboten niki, Bu? Dipun?
Abot gar mlakon ne. Urung sidang lakone wis labebeh. Nggih tok sekedhik. Wong namine bek jenengan duweni sanad tekan Kanjeng Nabi, berarti nggih klebu nek warasatul anbiya. Lah pewarise Nabi kok malah nafsune diumbar sih kepriye karep. Nggih kudune ngopeni awake dhewek, nafsune dhewek. Ampun ngantos kemutan kula jenengan ngumure pun bun sepuh tuleng nggih. Niki wong semene paling nom ing kula tok niki. Masyaallah. Tapi nggih alhamdulillah sinasana kula pikantu barokah jenengan kumpul-kumpul kados niki dadi ketularan tua niki. Nggih. Miderek wonten ing bab luhot bahasa. Man jawazal arba'in, tiang ingkang sampun melewati umur 40 niku diarani syekh, wong tua. Lah niki jenengan berarti masyayikh, wong tua-tua niki pun. Tua kepanasan. Pari nek ora kepanasan ya ora dadi. Lah Syekh Tamriki wong sing umur 40 tahun utawa sedurunge 40 tahun tapi pun mumpuni ing dalem bab ilmu agama niku wis saged disebut syekh. Nek ditakoni apa-apa bisa jawab. Wonten dasare, wonten ilmune, lan kelakuane iki sesuai kalian napa ingkang disebut syekh. Nah niku sinau so umur 10 tahun tapi akhlake ilmune pun sae, maka saged dipun waslani syekh. Lah kula jenengan syekh niki syekh lughawi niki. Ukur ngliwati umur 40 tahun yang kelakuannya pasti aduh kang aring tembung syekh. Mulane wonten kalimat tiang sepuh riyen nek semakin sepuh kudune nganggo ilmu pari, semakin sepuh semakin temungkul, semakin kathah ilmune ya semakin temungkul. Lah para kiai oleh gawe nadoman kun parian wala takun pakisan. Dadi yo tiru kaya pari, aja tiru kaya pakis. Tambah tua tambah mecucung. Kon para rawuh sedaya monggo dipun buka kitab Adabu Sulukil Murid. Pembahasan Ahad Kliwon dinten iki pembahasane rada jero napa nggih. Mantan jero sendring. Kitab Adabu Sulukil Murid ingkang kita damel wasilah sampun dumugi sohifah 50. Wa'lam pun panggil tengah-tengah niku sing gadah nggih disemak, sing ora nyepeng nggih nyemak midhangetaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala
wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi amin wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa'lam lan waruwa siro annahu ing setuhune kelakuan iku yambari prayugo sayugyo lil muridi kaduwe murid alladhiyo murid silaladhi yatlu bukang arep murih utawa lagi murih sopo ladhi murih syaikhon ing guru prayugo opo alla yuhakima yento ora ngukuhaken sopo murid ora ngukumi sopo murid fi nafsihi ing dalem atine murid kulaman ora ngukumi ora ngukuhaken kulaman ing saben-saben wong Sileman yudhkaru kang den tutur utawa den sebut sopoman bil masyakhoti kelawan aran guru wataslikil muridina lan ngambahaken piro-piro murid kabeh hatta yakrifa sehingga weruh sopo murid ahliyatahu ing bongso ahline man yudhkaru bil masyakha waya jatami ngalan dadi kumpul alaihi ngatase man opo kolbuhu atine man wakah dalika lan kaya mengkono-mengkono yambari wakadhalika lan kaya mengkono-mengkono yambagi lil murid ila akhirihi la yambagi ora sayugyo ora prayugo li syaikhi kadue guru idha ja'a nalikane teko sopo al muridu murid yatlubu hale murih sopo murid at-tariqa ing ilmu tariqah ora prayugo opo ayas maha yento murahaken sopo syekh lahu mari murid biha kelawan ilmu tariqah mingkobli ayah tabiro sangking sak durunge yento njajal sopo syekh sidkohu ing temene murid fi tolabihi ing dalem muriyeh murid wasiddati ta'atusihi lan bangete ngelake murid ngelak utawa banget butuh ilaman maring zat sileman ilaman maring wong sileman yadulluhu kang nuduhaken sopoman ing murid nuduhaken ngala robbihi ingatase pangerane murid. Insyaallah niki wis paham kabeh niki. Paham kula sing maca ya kowe kok. Insine ya mbuh. Kula tak nyobi muroji. Sadiringipun kula nyuwun pangapunten bok menawi kula lih murid ulih muradi niku mboten pati ya pas. Bismillahirrahmanirrahim maklam kula jenengan supados mangertosi. Bilih yang bagi lil murid alladzi yatlubu syaikhon alla yuhakima fi nafsihi kullaman yuzkaru bil masyyakhah. Wa tasliqil muridin hatta ya'rifa ahliyatahu wa istabi 'alaihi qalbuhu. Tiang ingkang badhe nderek tarekah niku ampun giri-giri ngandel atine maring wong sing disebut guru. Wong sing kepengin mlebu tarekah
niki duweni hak ojo giri-giri ngandel karo wong sing disebut guru utawa mursyid. Sedurunge piyambake genahaken neliti dateng tiang ingkang disebut guru kolowau, sepira keahliane, sepinten ilmune, kelakuane, ucapane, lan sanes-sanesipun. Menawi sampun dipun teliti, kira-kira artine mantep nopo dereng. Menawi sampun mantep, maju madep njaluk mlebu toreko. Tapi nek ningali dateng tiang ingkang yudhkaru bil masyakoh, wong sing disebut guru utawa mursyid, kok mboten sesuai kalian ilmu agami, ya aja diadeki. Niku setengah saking murote ngoten niku. Allah yu hakim aja giri-giri netepaken. Aja giri-giri netepaken, sing penting nyong meluk lah. Ngoten niku ampun. Tapi diteliti riyen. Imam Az-Zarnuji dawuhaken wonten kitab Ta'limal Muta'alim, bahkan seorang murid garap merguru niku kon manggon nang jejere utawa sekitare, coba tiap hari niku kelakuane dos pundi. Njenengan niku kaya kepura pangkat doan disorot kaya patut ora dadi guruku ya. Kadang-kadang dijajal. Dan ini Masya Allah. Sepinten keahliannya tiang ingkang disebut guru. Contoh, enten tiang kepengen derek mbamine derek tengkulo, niku tiang kalau wau berhak niti-niti kulo. Kayak ngilmune sepira sih, kelakuannya kayak ngapa sih? Ning ora jere medhek ilmune sampean kaya apa? Ya ora. Tapi nggih ndeleng mengaring sekitare, diamati kang kaduan. Oh iya, takon mengaring wong. Wonten wonten provokatore. Ana-ana bae niku. Nah, ngene iku. Seorang murid niku duweni hak milih guru. Lah mangke seorang guru nggih duweni hak sampean mlebu ngeneh utawa ora aja niku terserah. Dados wong loro niku duweni hak piyambak piyambak. Mboten kenging cara teng ilmu thariqah seorang calon murid dipaksa kon melu niku mboten pareng. Mboten angsal. Mboten kenging. Malah justru ketika dipaksa, nalika dibaiat, atine tetep ingkar, cara ngendikanipun almarhum, wong niku mboten kewajiban ngelakoni, sebab atine mboten nampi. Niku nek mboten ikhlas temenan. Mulane pesane teng kula, nek ana wong tekan jaluk ya diladeni ora yang gua anak putumu, sing penting aja drang-drangan nganang-anah ngoten niku. Ya alhamdulillah ya sebisa-bisane ora kelayaban drang-drangan golet murid, sebab murid niku santri niku sing giring Gusti Allah pun ngoten niku tok. Ketone mandan meneng baik ya no ngapa kejar mikir apa kira paham betul nih kencan dengan ini nopo paham ya kayak gue lah betul nih calon murid niku duweni hak utawa aja giri-giri ngandel maring wong sing disebut guru. Piyambake duweni hak milih, duweni hak nelitirin
sederenge nderek tri-tirien. Nek teng Kanjeng Nabi ora usah mikir-mikir. Tapi tiyang zaman akhir wong sing keri-keri niku digenah nariyen. Nun sewu sangat. Ngantos terjadi, tapi nggih hakikate wallahu alam ya. Dinten malam Jumat napa malam Senin wingi. Senin wingi nggih. Niku wonten kiai rawuh mriki. Lajeng piyambake mbeta kitab. Kitab niku saking gurune. Piyambake nderek Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Dipun timbali dening gurune, Kang, sampan wayahe munggah zikir sir. Sampan wayahe wektune munggah zikir sir. Nyah kitabe tapi sampean njaluk pulang nang Gusruhan karena jaga simah. Lah niki pripun niki? Lah gurune malah ora tanggung jawab ngunggahna zikir niki. Niku terjadi niku. Dados rawuh mriki jam 10 ngantos jam 2 dalu niku mriki. Teng mriki. Jadi kalau ukur kalau gue lah kepriye guru nih jenengan, dongnya tuh lagi jurusannya mengana. Masya Allah lah, jenengan aja kepriye gila ya. Pokoknya kayak gue lah, mau genah, mau ora genah gue lah. Tapi nyatane wonten kejadian sing ngoten niku. Kita terus masukan, Masya Allah. Dari awal piyambake badhe beat malam Jumat telepon teng kula. Pangestune kula badhe ya wis ngono. Badane beat dipun paringi kertas kalih setunggal kinyah nggo sampeyan, sijine nyah aturaken mengguse tulung naskah tulisan guru-guru sanad kene. Lah akhire nggih saniki kertas niku teng kula. Tekoret-toret ta iki tulisane salah iki donge sing nganggo kiye nganggo kiye ngoten niku. Niku nganah kiye sanad jujukaken sampean njaluk wulang dikerjahar maring Gusti. Niku bengate nang kana ngajine nang kene niku jan. Mawi beda torekoh niku lho. Masya Allah lagi seorang gendah wala. Orang gendah sampean orang gendah. Nek gurune insyaallah bisa, tapi sampean sing orang gendah ngoten niku. Mapanaken latifah sak mangke wonten latifah pitu. Lah latifah kuwi wujude kaya ngapa? Apa sing diarani latifah? Wonten latifatul qalb, latifatul ruh, khafi, sir, ajeng napa malih, nafas, ajeng qalib apa qalab niku. Manggone dewek-dewek niku. Lah kula tangledi, ya sampean jajal nganatakon menggurune oleh nglebokaken zikir ismul zat utawi zikir khafi utawi zikir sir niku saka didisit. Suwe-suwe metune ngaten iki sing mboten kula duga. Guruku bisa be ora. Ya Allah. Niku keprocut ngomong ngaten niku. Niki sing mangke ndadekaken kalimat niku metu nggih niki kudune seyogyane saene pun lan kudune sederenge nderek digenah narisit ke wong kena ditut napa ora ing dalem ucapane kelakuane keilmuane lan sapinunggalane ke wong ngumbar nepsu napa mboten
Sebab Gusti Allah dawuh wonten ing Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wa kunu ma'ash-shadiqin. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong kang padha iman, ittaqullaha wadhiyo sira maring Gusti Allah. Takwa sira maring Gusti Allah. Kabeh perintah dilakoni, kabeh larangan ditinggal. Wa kunu ma'ash-shadiqin. Lan ana sira kabeh iku ma'ash-shadiqina, tetep bareng sartane wong kang sidik kabeh. Wong kang temen kabeh. Lah temen ing dalem napane? Temen ing dalem ilmune, ucapane, amale, haliyahipun. Meneng maning. Ya Allah. Niki Masya Allah. Terus ugi wonten dawuh Gusti Allah ingkang dipuntulis wonten ing kitab mriki, wattabi' sabila man anab. Wattabi' lan ngetutno sira, manuto sira, melu sira. Sabila man ing dalane wong Sileman anaba kang selalu bali maring Gusti Allah. Lah, nun sewu sanget. Kirang langkungipun kalimate kula rada kesupe. Wonten ing Hikam niku Imam Ibnu Athaillah, la tashab ma man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka maqaluhu ala Allah. Aja kekancan maring wong sing mboten utawa maring wong sing ora bisa gawe semangat ngibadah maring Gusti Allah. Aja digawe kancane. Wala yadulluka maqaluhu ala Allah, lan ucapane, perbuatane ora nuduhaken maring Gusti Allah. Niku aja digawe kanca. Kanca be ora oleh apa maning? Guru. Nah, ngoten niku. Suwe-suwe ya paham. Alon-alonan. Tetes kathah sanget ingkang ndawuhaken kados niku. Wonten dawuh ngaten iki. Kalimat Syekh, seorang guru niku kan nabiyyi fi ummati. Kaya seorang nabi nangaring di antara umate. Pramila mboten sembarang seharusnya atau kudune mboten sembarang wong didadekaken dadi guru. Sebab makome niku kaya dene nabi nangaring antarane umat. Ngendikanipun almarhum almaghfurlah Mbah Abu Sufyan, kowe ngesuk bisa kaya pasar. Lah kula mboten mudeng niku, Bang. Kowe ngesuk bisa kaya pasar. Kula mboten mudeng. Lah niku maksude napa? Ya kaya pasar. Brambang anak, pacul anak, winih anak. Klambi anak. Napa mawon enten? Gesek be anak. Nggih. Kula nggih mbok dereng nyangkut waktu pasar nggih kados niku. Mulane kowe kaya pasar ya kowe. Ngilmu nahwu ana. Ngilmu alat ana. Ngilmu syaringat ana, ngilmu tarekoh ana, ngilmu makrifat hakikat ana. Siji ngilmu syaringat fikih sampean kudu pahami. Ngilmu tarekoh tasawuf, ihya kudu rampung. Lah ngilmu makrifat hakikat ngakoide dadekna.
niki ngilmu telu sing dadekaken wong kaya pasar. Lan iku tujuane nopo? Ben wong sing butuh apa begitu masuk nang pasar ukur gari takon anak. Niku bahasane Mbah Abu Sufyan ngoten niku. Tapi bahasane kitab supados murid niku mboten nggadahi ati sing bingung nalikane adep-adepan kalih seorang guru, piyambake seorang murid kathah masalah onten pitakonan njur sak mangke dijawab langsung dening guru lan jawabane wonten takbire. Jadi men murid niku rasane ayem. Pamine jenengan mangke takon terus kulo lah ora usah takon lah. Nyembusan jawab be ora kira-kira atine jenengan kepriye? Duh, kaya gitu lah. Nek nangkene ta ora muni kaya gue. Tapi nang mburi wis ora karu-karuan ngene. Wis tek tutut nama orang genah. Niku akhirnya metu ning ngoten niku. Lah seorang nabi niku umate tanglet nopo mawon niku dijawab kanthi jawaban ingkang saged dipertanggungjawabaken. Nah, pramila saestu kanthi sanget. Sajeringe nderek, sajeringe menentukan sinten ingkang dados guru diteliti-teliti. Diteliti-teliti. Digenah-genah nariyen. Nggih sinaosa wonten ingkang nyanjangaken tapi aja giri-giri ngandel. Kersanipun sak mangke mboten wonten istilah ngeduwung cara jawane. Ngajog. Wis. Warna-warna sing jenenge wong urip ya kaya kuwe lah. Terus mindah malih niki muradane teng kitab. Niki kitabe sing ngomong nggih utuh-utuh kula niki. Kula ndarani oh kaya mau ngajine kaya iki ngomong iki. Oh lah kitab iki ya. Allah yuhakkima fi nafsihi kullaman yadhkaru bil masyakhah fataslikil muridin hatta ya'rifa ahliyatahu. Niki aja giri-giri nderek hatta ya'rifa ahliyatahu. Ukurane uliyeh neliti nganti piyambake ngertos kiye wong sing garep tek dadekaken guru bener-bener menguasai ilmune napa mboten. Hatta ya'rifa ahliyatahu. Jawabe ora ana sing bisa kaya kuwe, ya minimal ya ora ana sing saged sempurna sing dadi mursyid kamil niku angel zaman akhir pun. Ngantos Syekh Abdul Wahab Asy'arani niku mawon ngendika, angel ditemui seorang mursyid sing bener-bener kamil sempurna. Tapi nggih minimal ucapane, ilmune, lajeng haliyae niku pun sesuai sakodar kemampuane. Lan niku mboten merugikan orang lain. Saged ginawe uswah utawi panutan seorang murid ingkang badhe nderek. Saged dipahami niki nggih. Ahli apa ora, pinter apa ora, terus kelakuane kepriye, haliyae karo wong-wong kepriye lan sak pinunggalane. Kon setunggal niku. Wa kadzalika la yambaghi lisyekh idza ja'a al-murid yatlubut tariq ayasmaha lahu biha min qabli ayyakhtabira sidqahu fi talabihi.
Semanten ugi seorang guru niku aja giri-giri nampani seorang murid. Sing dadi guru aja giri-giri, aja seneng banget ana murid teka langsung dipengat bres, ngoten niku ampun. Nanging seorang guru niku njajal riyen. Nggih. Njajal riyen kiye wong sing njaluk bengat, wong sing njaluk dadi murid niki bener-bener pancen ikhlas napa mboten? Temenan napa mboten? Niku dijajal ngoten niku. Ayah tabiro sidkohu fitolabihi. Kewang ulin jaluk dadi murid, ulin jaluk dipengat, ulin jaluk ditalkin, temen apa ora, apa kur sekedar lemboan, apa dos pundi. Kur jajal-jajalan trok. Ini ki wara rawu. Wasiddati ta'atusi ilaman yadulluhu ala robbihi saestu. Piyambake niku ulin jaluk dadi murid, ulin jaluk dadi murid, jaluk dibeat, jaluk ditalkin, estu napa mboten kepengin parek kalian Gusti Allah. Kepengin duweni sangu nggo sangu mati napa mboten. Kepengin dandani awak napa mboten. Apa ukur menaja daya koyok napa dos pundi ngoten. Apa kepelu batire. Akhire yae-lailu sidane mangke. Tegesipun mapanaken seorang guru niku berhak mapanaken atine seorang ingkang badhe nderek bengat utawa nderek talkin dijajal dimantepaken disit atine temen apa ora sebab sak mangke ketemune kalian tembung kewajiban sing kudu dilakoni dadi seorang murid saged istiqomah napa mboten. Lah samangke umpamine wis langsung dibengat bar dibengat lah bebek lah wis ditinggal. Lah niki sing mangke ndadosaken masalah. Jadi ana seorang murid wis bengat terus ninggalaken kewajibane, ninggalaken wiridane niki dos pundi hukumipun? Guru kenging mboten. Repon? Gurune kenging mboten. Lah ngene iku mergane anu seneng bengati. Ya seneng bengati muridnya ora gelem lakoni iku pripun iku mangke? Terus mursyid ramah guru niku aja gampang bengati utawa nalkin maring calon murid tapi dikenana disit contone pamine wonten tiyang matur anu kula kepengin direktur rekoh kula pengen mlebet anu ahli torekoh jawab mawon nggo ngapalah kepenak-penak bar sholat gari klepat ngoten niku cara bahasane mbae wong legan golet ngomongan kemutan apa mboten jenengan niku lha wong legan golet momongan penak-penak bar sholat terus gari klepat lunga ngarit apa kepriye ya kalimat Mbah Abu Sufyan ngoten niku nggih wonten kitabe niku dadi dikendoni dhisik kok mereka kenceng mawon kendoni maning kenceng mawon berarti ke wong temenan niku kaya dene jenengan nalika badhe ngarah biyunge bocah garap ngarah biyunge bocah niku jan dadak di jajal-jajal dhe naring calon mertuane. Lah, wong anak kula niku urung wayahe. Ya mengkeret niku sidane niku. Urung wayahe, tekan maning kula kepengin anu niki. Lah ya ngesuk.
Lah niku sing dadi calon mantune, calon muride niku ya kendhok. Ki jane uli apa ora ya ngoten niku. Ngasuk-ngasuk mundur-mundur sese kejengkang niku ditane. Jenengan mboten putus asa maju mawon. Lah niki mangke calon mertuane mbatine ge wong genah anu mantep ge. Ya wis gawangene wong tuane kapan garep ngoten niku. Akhire nggih dados antarane putrane kalian jenengan. Sami kalian tiang ingkang bengat kaya wong akdun nikah. Nek wis akad nikah yo aja pisan-pisan gawe perkara sing dadekaken pegatan. Ngene niku, diopeni kanthi saestu, dipun nikmati wiridane, zikire saha sanes-sanesipun termasuk ngamaliae. Termasuk paite sifate bojo wadon niku dadi ngibadah kangge bojo lanang. Niku hasil akdu nikahe jenengan. Lah paite wong semuten oleh wiridan. Biasane nek wong sing ora tau sila mandan suwe oleh wiridan niku semuten. Niku yo dinikmati mawon. Niku konsekuensine wong akdu nikah utawa akad bengat. Mulane wonten kalimat sabar nglakoni perintahe Gusti Allah. Nyang grana wedang karo pacitane ya ora sabar niki wis. Lamila ngasipun istirahat riyen niki wonten dawuh makruh nek nyanding panganan kok moni bae ora dinikmati. Mboten khusyuk mboten nggih. Monggo dipun nikmati kali awalan bismillahirrahmanirrahim. Sinambi medang istirahat wonten ingkang kade tanglet babagan syaringat babagan toreko soho sanesipun. Thank you.
wonten keterangan sing ditulis bahasa diwaca ora ngerti maknane. Faidatun zakaro batul ngarifin min ahlil kasbi wa tamkin annahu yumzalu fi kulli sanatin thala umi'atin wa isruna. Fayakunu ngantos dumugi kalimat fayakunu dalikal yaumu ashaba ayamin. Fayakunu mongko ono opo dalikal ayamu mengkono-mengkono dino iku ashaba ayamis sanati luwih angel-angele piro-piro dino ing dalem taun. Ashab konten sing maknani sangar-sangare dina. Nggih. Lajeng kalimat wa yad'u ba'da salam bi hadha du'a hafadzahu Allahu bi karamihi min jamingil balaya saking sekabiane bilai allati tunzalu fi dzalikal yaum walam yuhmi lan orang ngubengi nonton sing mana nih ngoten niku walam yuhmi lan orang ngubengi haulahu ing kiwa tengene to sekitare man baliyah malam yuhmi. Nek teng kitab kula nggih ngubengi niki, ngubengi. Ning oleh macam boten walam tuhmi tapi walam tahum. Jih niki. Walam tahum haulahu. Nyah waca dhewek lah. Waca dhewek niku. Nggih. Wektal salat rebo wekasan niku oleh ditembungaken kalimate nggih temen niku ngangge kalimat yaum menawi wonten ing mriki boleh ngelampai badang isa ini swayai wong orang megawe ini cara teng pondok riyen kulo jam walu enjang wayah duha dados sholat duha jamanga dipun terasaken kalian sholat rebo wekasan. Jadi ningali anggene pun ngelampai onten sing siang, onten sing dalu, berarti saged kangge panutan malam yang ono, awan yang ono. Sing penting nangaring dina utawa wengi rebo wekasan nanti niku. Konten sing badal luhur konten tapi nek ngangge kalimat yaum jodone lailah nek yaum berarti nek ditafsil nggih nek ditafsil diperinci yaum niku jodone lailah yaum berarti awan lailah mengi tapi nek garap diomong nak kuwi wengi apa? Wengi rebo. Awan apa? Rebo. Ya sami mawon. Awan yang ono wengi
yang ono ngoten niku. Ngoten wektale titi mangsane salat iki kantun selegane jenengan sak masyarakate ngoten sak ahline. Iku nggih termasuk pendamelan sing mboten ngendikane mboten wonten hadise wonten niku. Tapi niku dawuh ulama min ahlil kasyfi wa tamkin ahli mukasyafah. Wong sing bisa nglongok Loh Mahfuz. Tiyang saged mencapai ngilmu mukasyafah mestine jalur-jalure runtute niku sarengate yo dadi torekoe yo dadi. Dadi ngilmune pun lengkap. Mulane dipun paringi karomah dening Gusti Allah saged nglongok Loh Mahfuz. Tengriku ana tulisan saben-saben taun khususe nangaring bulan Safar dinarebo sing akhir Gusti Allah nurunaken bilai brek nangaring dina niku 300 pinten 20.000 320.000 bilai 320.000 macem bilai satu bilai mawon niku nek diratakna sak ngalam dunya niku dan niku di dicir-cir niku selama satu tahun. Selama satu tahun. Dan niku wonten solusine kersane ampun utawa dipun hindaraken dipun amanaken saking bilai kalawau kapure salat sekawan rokangat tiap-tiap rokangat badane Fatihah maus inna a'toina kal kautsar ping 17 kulhu ping 5 falak binas ping pisan ping pisan. Katang rokangat digawe rong salaman sholatul lail mathna mathna rong rokangat salam rong rokangat salam. Raja Rebo Wekasan nggih sami mawon. Niku diparingaken wonten ing sumur. Wonten sumber panjenengan nek sumurano bor-boran ya sok kenaring kulae ngoten niku. Dalem rajae kula ora nduwe rajae kula. Kadar wis bisa nulis dewek-dewek ngono. Sing penting aja Raja Firngon mawon. Nggih. Wonten sing ndawuhaken raja menika saged ditempelaken wonten ing lawang inggih lawang teng daleme jenengan caket. Fotokopian. Oh nggih saged mawon. Tempelaken. Bahasane kena. Sopo wonge nulis kados niku sih? Ning nulis jaman akhir kan canggih. Fotokopi dadi. Nggih. Nek kono ris tok siji ya kemeng niku mangke. Cuman solusine nate kula diparingi bakdane difotokopi lajeng dipun waos
cekel kabeh lajeng jenengan maos napa rajae kala wau lajeng disebulaken pun sami mawon. Para rawuh sedaya ikhwan kakung saha putri nembe kita bahas sinambi medang niki nggih. Nembe kita bahas carane wong garap dadi murid karo carane wong dadi mursyid utawi guru. Teng mriki wonten dawuh wa min syarti aidon tang kita penjenengan mboten nonton niku wa min syarti ayyakuna lahul idznu fi tarbiyatil khalqi min mursyidin kamil dzi basyiratin nafidah. Termasuk syarate guru ingkang saged narbiyah, saged mucal, saged mbengati, saged paring ijazah zikir soho aurat, menika ayyakuna lahul idznu fi tarbiyatil khalqi min mursyidin kamil. Kudu duweni izin saking gurune. Guru sing mulang utawa sing saged mbengati niku kudu duweni napa izin saking gurune. Baik niku tertulis maupun boten tertulis. Nek sing tertulis hitam di atas putih niku langkung kiat. Kados dene alhamdulillah nek kula wonten tulisane lan kula tasih nyimpen izine Mbah Abu Sufyan saking Mbah Hasan Mustofa, saking izine Mbah Hasan Mustofa saking Mbah Abdullah Ngalwi ngantos menginggil niki tasih kula simpen sedaya. Lah menawi mboten gadah izin saking guru niki mboten kenging narbiyah, mboten saged mbengati. Termasuk ingkang mboten tertulis izin saking guru, contone guru menika nimbali tiang kathah, terus tiang kathah niku dipun damel saksi. Seorang guru mursid ingkang kamil dawuhaken sampeyan kula idini niki niku disaksikan kalian piantun kathah. Niku namine mboten tertulis. Mboten tertulis. Nah, nek sing sae nggih wonten tulisane, nggih wonten saksine. Dikhawatirkan mangke menawi namung napa saksi kemawon bisa seorang saksi niku mblenjani. Nggih. Mulane
dipun damel kathah umamine sing anu wong 10 sing 5 ngarani ora, sing 5 niku ngarani ya. Niku pentinge saksi tiyang kathah. Napa malih menawi dipun kuwataken kalian tulisan. Saksi wonten, tulisane wonten, niku langkung kuat. Langkung kuat. Nate kula tangledaken kenging nopo kok sing dadi peneruse niku kedah nggadahi izin, sing izin niku duweni silsilah ngantos dumugi Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabe almarhum riyin, ben apa sing disampaikan nang muride pada karo sing disampaikan nang gurune. Gurune wingi ulih nyampaikan pada karo gurune sing disit. Sing disit sami kalih gurune sing langkung rumijin malih. Dados walhasil ilmu ingkang dipun aturaken sak mangke saged dipertanggungjawabaken. Boten namung ngarang tapi wonten tarbiyah, wonten didikan saking gurune pun. Niku termasuk syarat kuduana idin saking gurune. Lah nek mboten dos pundi wonten manakib niku dipun sebataken manakib niku satoriyah man jalasa lil masyakhah utawa lil masyikhah bi ghairi idznin min syaikhihi dolla wa adolla. Sopo wonge sing magang dadi guru ning ora ulih izin saking gurune alias jumeneng dewek hukume dolla wa adolla. Dolla sasar wa adolla lan nyasaraken. Bahasa menterenge sesat dan menyesatkan, ngoten niku. Mulane wau dipun ngendikaken sedurunge melu pengat, sedurunge milih guru, menentukan guru niku kedah disip-sip riyin. Mbok menawa samangke begitu wis masuk gari la pundi niku sanate ala wis meneng bae kok. Umpamine ternyata niku mboten gadah izin saking gurune, lah terus kepripun iki mangke? Wonten jamingul usul namine mung kotek. Kepegot. Putus, terputus. Niku keterangan wonten ing kitab Haqa'iq Nganit Tasawuf. Setunggal kaping kalih Imam Ibnu Ajibah wonten ing kitab Iqadul Himam niki dawuh syarat dados syekh takwaos sekedhik kersane kula jenengan mangertosi. Wa min syuruti syekh arbangatun. Termasuk syaratnya dadi guru niku wonten sekawan. Kira-kira nyait apa raja lawak dewek ta mriki? Klebu apa ora? Setunggal ilmun sahih. Ngilmune soheh, gurune genah, gurune maning jelas. Niku diarani ngilmu soheh. Bahas masalah fardu, sunat, lan lintu-lintunipun niki genah
benere. Sebab anang ilmu sing ora soheh yoke ngilmu sing dadekaken rancune ing dalem bab ngaqidah. Ditingali saking ilmu fikih jelas. Anggenipun nerangaken saged dipuntingali wonten kitab lintunipun genah gurune genah kitabe ngilmu tasawuf genah napa-napane ngilmu termasuk ngilmu ngaqoide nggih genah. Napa ingkang dipun sampeaken mboten bertentangan kalian syariat agami Islam. Niku ngilmun sahih.